Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi allazina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Kita tidak ada natijatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Sepuh bapak-bapak, para rawuh sedaya. Alhamdulillah kita sedaya kami pinaringan rahmat taufik saking rasanipun Allah. Kami sareng-sareng dari akan pengawasan untuk majelis menika. Mungkin sedaya dipun dapat dengan Allah dapat amal kesalahan. Mungkin agar kita sami ngaos ketika nanti ilmu tentang manfaat di dunia wal akhirah. Oleh saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' ya rizqi Ubarik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wasihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mabdi'an bila misali salakal hamdu wal minnatu wassarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Para bapak, para rawuh, para sedherek pengawasan ingkang sampun kita bicara masalah himmah. Biasane yang gadah himmah, gadah cita-cita, gadah pengangen-angen, itu biasanya terus muncul pengaturan. Jadi bahasane dewa kula aturke pemastian. Nah, kadang-kadang kula panjenengan nalika gadah angen-angen duwe cita-cita, duwe rancangan, kepinginan, matlub, perkara sing disupre, niku sosok terus damel reng-rengan. Tahapan-tahapan mulai kok langkah 1, langkah 2, langkah 3, langkah 4 sampai langkah terakhir ya. Jadi biasanya terus pun lini pun menu ya. Cara niki menu ya. Menu kebutuhannya napa. Dan jadi sama ngoten niku ya oleh, tapi tetep jane mboten perlu dipaksaine. Jadi wong wangsul sing mboten oleh niku dipaksaine. Nah, mula wonten ing terusun iki terus dawuh hikmah ingkang kaping 50. Saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken arif nafsaka minat takdir
Fama qama bihi ghairuka anka wa takun bihi binafsik. Harus ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira. Dikepenakno minakat diri saking beban takdir. Jadi takdir ngatur-ngatur memastikan niku di dan ayamang dirarani. Sebab napa fama mongko utawi apa ae. Apa ae koma kang wis dimenengi diri kelawan mah cara sakniki apa-apa sing wis dilaksanakno. Apa sing laksanakno guru kaliyane sira nglaksanakno angka saking sira. Manane wong niku pun nandani atas nama panjenengan. Tanpa sampean tumandang piyambake pun tumandang kangge panjenengan niku jenenge koma bihi ghairuka angka. Barang sing wis ditandangi wong liya kuwi ora kakum. Apa ae sing wis ditandangi wong liya iku la kakum aja nandangi sapa sira bihi kelawan ma binafsika kelawan awak sira dhewe. Lek wis ana sing nandhangi, kowe gak usah melu tumandang ning gone perkara sing padha. Ngoten lho maknane. Kaya ngene iki lho. Contoh sing gampang. Jenengan wau keng dalem dugi mriki lak jane lagi panggah ta wong niku masih mboten lah kono nunggu mboten ngelak butuh ngombe mboten lho. Nah, dari pihak panitia ngriki pun nandhangi penyediaan minum. Jadi ngriki pun makoma bihi ghairuka angka niku ya penyediaan minum niku jenenge makoma bihi ghairuka angka. Wis diselenggarakno wong liya. Niku jenengan mboten usah melok nyelenggarakno dhewe. Terus sampean sanggup botolan dhewe. Terus lek perlu nggawa kompor dhewe, nggawa kulkas dhewe. Napa kulkase digawa moyang-moyang, Mbak? Wis mung pengajian gak enek banyu adem. Niku Wonten niku mboten usah, mriki lek diatur-atur sing tenan, terus jenengan ngoyo nandhangi perkara-perkara sing wis enak sing nandhangi. Kok sampean melu tumandang, iki jenenge kesel. Nggih lho, kan kesel. Wong enak sing nandhangi kok melok tandang. Cara digawe contoh ngoten, buran siji aja dicekel wong loro. Lah anak sing wis nyekel pacul, sampean mboten usah melu nyekeli pacul sing niku lek pengen nyekel golek pacul liyane nah. Niku. Kok kadang-kadang kula panjenengan sing kira ngoten niku. Perkara-perkara sing sakjane pun ditandangi Allah. Mun ditentokne Allah. Khususnya soal sing terkenal wong Jawa milah-milah jodoh, rezeki, pati. Gitu nggih. Jodoh, rezeki, pati. Niku kabeh ketentuanipun Allah. Jane iki mboten namung niku, tapi sing paling gampang dene iki lewat telu niku. Jodoh, rezeki, pati. Niku ketentuane Gusti. Begitu sing nentokno, sing nyelenggarakno, sing napa-napane mriku sedaya. Lah kita niku mboten perlu melok masakne ngoten iki. Mboten perlu melu-melu masakaken. Ngoten. Lan sing penak nggih. Nganggo aturan terus pundi lho, mboten aturan, mboten soal aturan, tata kramane mawon sing dienggo. Lek nampa takdir, wis takdir sing ditampa niku lho dimaksimalno mawon. Ukuran pemaksimalannya nggih napa dimaksimalno manfaate. Manfaat itu di manfaat teng dunya lan manfaat teng akhirat. Kok duit sithik kuwi upetno sak iso-isomu supaya duit sithik kuwi setukul manfaat dunyane sekaligus manfaat akhirat. Kita diparingi duwe anak, ya anakmu kuwi lho. Upetno didien supaya iso manfaat dunyane manfaat akhirat. Iki tukul manfaat sing teng dunya lan sekaligus tukul manfaat sing teng akhirat. Ya sakit ngoten. Tumandange awak dhewe iki mungkin mboten tumandang sing nggawa beban. Iki sing kata kula jenenge lek tumandang nggawa
beban mergo tumandangnya dibebani Sofyan. Tumandangnya diharuskan hasil. Tumandangnya kudu dicocokno karo angen. Lah ora cocok. Lara, lha iki lak beban to namine. Dadi wis tandang iku wis cara fisik wis kangelan, lah kok ati jek ngangen-ngangen beban. Dadi ku ora ya buat. Mulane tenan iki didhawuhi Arif. Ngepenakno sapa sira. Ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira dikepenakno minat takdiri saking ora usah takdir. Nah, iki bahas soal napa? Takdir. Himmah niku namung sekedar cita-cita nggih. Cita-cita angen-angen obsesi. Takdir niku mulai pun enten pun enten nawa itu, pun enten tumandang niku namine takdir. Nah, niki terus soal hikmah sing ngomongnya soal takdir niki. Sing kathah kula panjenengan salah paham. Ngoten. Salah pahame sesungguh ngeten. Sebagian kesimpulan itu sing dadekne akhirnya masyarakat khususnya wong sing ngaji hikam ngoten iki terus dituduh sing mboten-mboten. Iku dianggap wong ora duwe program, wong ora duwe rancangan, wong kok ora gelem kumandang dadi wong lumuh, dadi wong gablek, dadi wong gak duwe aktivitas. Akhirnya gulung nerima keadaan, tidak pernah ada gerak dalam hidup, walah macam-macam. Negarane apatis, gak duwe tujuan sing napa negatif terhadap kelompok, bahkan mungkin sebagian besar umat Islam. Dan jadi sebagian kesimpulan itu muni ngeten. Ayyuhal muslim la tudabbir, ngoten kaya-kaya ngoten. Nalika krungu kata-kata niki, kepenakno awakmu sangka tadbir, mergo apa-apa sing wis ditandani wong liya, yaiku Allah. Apa-apa sing wis ditandani Allah kanggo awakmu, iku awakmu gak usah tandang. Karena enten kata-katanya ngeten iki lho. Iku terus kesimpulannya lah kok muni, lek ngono kowe ora usah tandang. Lah ngoten ta kesimpulannya. Kesimpulannya ngeten iki ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Tapi ternyata akhirnya mboten bener rugi. Mboten bener rugi. Mesti niki sing dibicara soal tata krama. Lha kok mesti diurut. Lek diurut itu jane persoalane men soal tata krama. Ngoten. Napa to takbir iki? Monggo iki kita bicara sing rada bener. Takbir niku napa? At-takbir fil lughah. Takbir menurut bahasa niku an-nazaru ngangen-ngangen mengamati delok fil umur yang dalam pira-pira perkara wa awakhir lan pira-pira akhir umur. Secara bahasa napa to takbir niku? Melihat segala sesuatu dan akibatnya niku namanya takbir. Segala sesuatu persoalan akibatnya dia akhirnya dia engko terus dia itu namanya takbir. Nah menurut istilah wong ahli tasawuf khususnya istilah sing berkembang tengene yang sing ahli napa to takbir niku? Menurut definisi yang dipendawakan Syekh Zarruq dawahaken takbir niku niku takdiru su'unin yakunu alaiha fil mustaqbal bima yukhafu aw yurja bil hukmi labit tafwid. Sing jeneng takbir niku mengukur persoalan, batasi persoalan, kan? Batasi persoalan sing saking persoalan itu bagi enten persoalan-persoalan baru yang muncul di masa yang akan datang. Diukur, dibatasi, dikira-kira bakal ana perkara sing medeni utawa ana perkara sing nyenengno. Iki jenenge takbir. Kate bil hukmi dengan kepastian.
Pokoke lek iki kok ngene nyenengno, lek ngene nyusahno. Lho bener. Lha iki kok enak udan. Wah iki kok lek gak diatur anu dadine ngene. Nyusahno mergo banjir. Lha iki lek diatur akhire ngene nyenengno mergo ora sida banjir. Oleh iki enak gunung kelut. Itu lek ngetokno lahar anu. Lha iki kudu akibate lek lahare anu mbrandak macam-macam lagi. Gak nyenengno supaya gak apa bahayane banjir lahar iki gak nemen-nemen. Diusahakno piye amriye ora kena lahar. Dewekno bendungan lahar macam-macam. Niku hasil ngoten-ngoten niku namine hadir. Jadi kepastian memastikan akibat-akibat yang akan datang, baik itu yang menakutkan atau yang bisa diharapkan, yang menyenangkan atau yang menyusahkan, tapi dengan kepastian. Mesti lek ngene nyenengno, mesti lek ngene nyusahno. Tidak pernah ada rasa tafwid. Ya, tidak pernah ada rasa tafwid. Napa tafwid niku? Pasrah datang Allah. Pasrah datang Allah. Dan enten tiyang punya perkiraan iki lek delok modele wis mau mendung ngene iki. Iki mesti udan dhuwur. Wane ngoten. Lek ngono, kudu sedia payung sebelum hujan ben ora teles. Ngoten. Ben ora teles. Ya tandang golek payung. Tandang golek payung, tapi tetap tafwid. Tetap tafwid tidak memastikan. Nah tafwid itu pundi? Tafwid itu sisi ya, sisi kula pasrah sumarah dateng panjenengan. Soal payung menika nggih ikhtiar sing panjenengan perintahne kula usahane. Soal jawah mboten jawah niku nggih terserah panjenengan jumawah napa mboten terserah panjenengan. Sing dadi napa mawon kula pasrah. Mboten kok wah lek hasil kaweneng lek gagal usah. Jadi niku jane sing dadi persoalan ini lho sakjane. Memastikan akibat. Lek akibat lek ana sebab muncul sing kira-kira bebayani punya akibat jelas kapan susah. Lek ana sebab muncul sing menurut pengangen-angen sampean membawa akibat nyenengno sampean jelas lah. Memastikan sebab dan akibat tidak lalu menyerahkan kepada Allah. Jadi niki enten muncul sebab sing umum sing biasa, sak muncul sebab sing ngeten iki kebiasaane ngeten iki nyenengno Gusti. Nyenengno iki kebiasaane. Nanging kula boten ngertos Gusti. Segemah menika namung panjenengan. Nggih, sak menika wonten manfaat barokahipun, nggih panjenengan paringaken dhateng kula. Menawi boten manfaat barokah ing panjenengan gantos ingkang langkung sae. Lha niku lho sakjane sing diharapkan niki, boten kok terus waran orang anu. Wis tak diduki terserah Gusti Allah, ora usah diurusi kalau wayahe dadi kudu lek diduki boten nggih tetep enten tumandang. Nek ningali niki enten bocah sing sajake kok mesra-mesem ngali kula Gusti. Kula Pak cocok mergi ningali bentuke kula nggih pun cocok, ayune pun cocok, ningali prilakune kula nggih pun cocok secara napa kesopanan kula nggih pun cocok, ningali keluargane kula pun cocok. Cuma perkara sing nyenengno ngeten iki Gusti niki namung glambiaran sing kula ngertosi. Soal hakikatipun Gusti namung panjenengan mila Gusti. Lho ngono lho. Carane lho tafwid itu menyerahkan persoalan kepada Allah niku namanya. Persoalannya, jawaban persoalan diserahkan kepada Allah niku namanya tafwid. Tapi soal tumandang terus tumandang. Ya tumandang diusahakne tiap bocah gelem lek panjen kudu. Upama kok wonge ora gelem ya ora usah gelo niku lho sing penting. Ora kok terus ditakoki piye le. Calon maratuwa wis dicek. Lah dijawab to lek iya lek ora ngono lho. Salah, kula niku terserah takdir, Pak. Iki lek takdire wayahe dados adik niki dadi bojo kula nggih dadi lek mboten nggih mboten niki jenenge dadi jawaban. Yang dijawab carane jawab nganggo istikharah, nganggo pandonga,
nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi kula mboten mangertos lare sing ati dados siji kula niki mengke manfaati napa mboten manfaati sing pirsa namung panjenengan. Nek ningali blebar sing pun kula tampi ya ketingale nyenengake. Tapi napa nggih niku ngoten saestu mboten ngertos kula bismillah. Menawi panjenengan saestu lare sing dados pacar kula niki panjenengan manfaati barokai kangge urip kula agama kula donya akhirat Gusti. Panjenengan paringi jalan sing gampil kangge nempuh menika. Menawi boten manfaati Gusti. Menawi madharati dhateng kehidupan kula donya akhirat Gusti, panjenengan gantos ingkang langkung sae. Ya kuwi napa nggih? Kok moro-moro terus berdungo ngoten moro mantep. Lah berarti gampang niki. Gampang betul usah pertimbangan reno-reno nyatane ya diikhtiari, ya wis diteliti cara ilmu sing menenten ya nggih. Mesti ilmu pergaulan takok iko tangga kiwa tengene kenalane wis takone jare apik. Ketoke ya tanggane masjid. Ketoke ya jilbaban. Ketoke ya gelem melok jamaah yasin, jamaah tahlil. Ketoke bapak ya melok majelis taklim, ngoten lho ngoten lah. Insyaallah iki manfaat dunya akhirat. Dene hakikat iki namung Allah, nyatane kene wis nyuwun. Ngoten lho nggih. Niku jenenge mboten napa ya takbir, tapi takbir sing ngoten niku mboten dipaidi. Takbir sing dipaidi niku lek terus Gusti, pokoke niki kedados bojo kula. Segala cara pasti ini harus jadi istri saya. Kalau tidak, saya lebih baik mati. Ngoten niku lho. Temen-temen ngoten niku. Ini jadinya memastikan akibat yang tidak disenangi, tapi napa? Kok seakan-akan Allah itu dipaksa kon nuruti karepe dhek. Iku. Jadi takbir sing rancang masa-masa yang akan datang berdasarkan apa yang ada sekarang, lalu akan ada akibat yang menyenangkan atau ada akibat yang tidak menyenangkan. Lalu kita berusaha keras untuk menolak yang tidak menyenangkan dan meraih yang menyenangkan dengan kepastian-kepastian langkah dan keyakinan tanpa menyerahkan persoalan kepada Allah. Dan itu sing jenenge takbir sing dipaidi. Tapi lek iki barengi cara umum ilmu pengetahuan rancangan kebiasaan pengadatan kedadian sunatullah niku ngarani lek iku arep nyusahno. Sementara awak dhewe pun ikhtiar berusaha menghindari niki. Tapi tetap takbir pasrah dumateng Allah. Nah, ikhtiar takbir ngatur sing ngeten iki mboten dipaidi. Mboten klebu takbir sing napa nyalai tatananipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagian takbir. Jadi takbir niku enten takbir sing disupre, enten takbir sing boleh saja. Napa niku? Takbir sing disupre artinya yang diperintah oleh Allah niku jadi takbiru ma kullis tabihi minal wajibat wa ma nudita ilahi minat ta'at ma'a tafwidil masyiah wa nazar ilal qudrah wa hadha yusamma amniyatu sholihah. Napa sing diarani takbir matlub? Takbir sing diperintah niku mengatur, merancang, menata kehidupan ini supaya persis seperti apa yang diwajibkan Allah dalam kehidupan. Diatur, aku tak ngatur supaya sesuk iso salat subuh, aku bengi iki 7 turu Selasa sore. Ngoten lho, ora kok alah pasrah. Saya jatah iso salat subuh lah bisa no Gusti Allah. Lah iso ya jatah. Lho mboten ngoten. Niku mboten ora ngoten niku tetep diatur. Mung dadi kebiasaan kok. Angger kemelekan sampai jam 2, jam 3 terus budal turu ya terus. Subuh ilang kok. Dan itu kudu diatur, ditakbir. Dan ora ilang piye wong. Sinyal-sinyal kebiasaan Allah sunatullah ngenten. Iku ta nggih. Awak dhewe iki diberitahu dening Allah lewat kebiasaan-kebiasaan. Biasane lek wong melekan iki saripan niku lho nggih.
pun dadi kebiasaan senajan saged mawon. Allah niku damel yang melekan terus ora karipan itu saged mawon mergo bengi delok bal-balan sampai subuh, tapi adik pas salat subuh moro-moro oleh telepon dipanggil pacare dak rekreasi niku mboten ngantuk belas. Itu saged mawon damel ngoten iki. Tapi sing diwajibne napa sing diperintah sing mengatur segala sesuatu yang diperintahkan oleh syariat, terutama yang berkaitan dengan kewajiban-kewajiban syariat. Itu diperintah. Syukur dilengkapi pula dengan sesuatu hal yang disunahkan. Tapi jangan lupa bahwa pasti itu tetap nggak boleh. Oleh aku saiki wis turu sore, mesti aku sesuk iso salat subuh niku ya mboten oleh. Tetap segala persoalan diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jadi kula pun berusaha film jam 12 berangkat film, kula nyuwun izin saged ibadah dhateng panjenengan salat subuh. Nah, niku jenenge napa? Yo takbir berusaha turu sore, tapi tetap tafwid pasrah dhateng Gusti Allah. Mulane lek tenggene dijayah niku kan dungane wong arep turu, diantarane ngeten. Semuanya panjang, tapi kalau sing kelingan ya Allah Gusti wah kali niki pun mapan dadi film panjenengan tangeaken tenggene wekdal tangi sing paling panjenengan remeni Gusti lan lek pun tangi mengke panjenengan lakokaken kula tenggene lakon-lakon sing paling jenengan remeni. Ini jenenge bentuk tafwid. Bentuk indungo tafwid ngeten iki. Nek ikhtiar takbir kula, dalu niki kula film radi sonten. Kula selehaken Lampung kula krana siap-siap dadi nglampahi perintah panjenengan. Tapi soal kedadosan iki tetep jenengan. Nah, yen kula tetep gadah panyuwun iki. Panyuwune mboten meksa. Gadah panyuwun mangke panjenengan tangeaken penjene jam sing paling jenengan remeni. Sampai mental, Gusti Allah ngeremeni kok Allah remen panjenengan tanyakan jam kalih jam kalih. Mboten ana karo Gusti. Kula mungkin jenengan tanyakan jam kalih Gusti lho, akhire Gusti Allah didateni satpam, Mbak. Mergo dipasene. Nyuwun niku yo oleh nek aja dipasene. Lha pemane soal jam lho, soal waktu, sampun dipasene. Ngoten. Namun sekedar penyuwun mboten maksa, mboten napa-napa, mboten batesi, mboten apa. Jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan sing panjenengan paling remeni. Lah kok moro-moro sesuk ndelalah niku kali Allah dibablas sampai jam 10 awan. Jenengan kudu yakin. Berarti jam 10 awan iki sing dijenengi Allah. Lho, soalnya jenengan pun ikhtiar turu jam 10 bengi lho ya. Dadi ini kok karo Allah didadekno jam 10. Lah niki mesti enten perkara sing wajib malih. Napa sing wajib? Lumut istighfar sing kata. Oh, maknane aku jam 10 dikongkon tangi jam 10 iki ben ora nglakoni salat subuh, lek gak nglakoni salat subuh aku ben susah, lah aku susah tak maca istighfar mergo ibarat undangan aku gak pantes ngleboni arenane salat subuh. Menawa ae aku iki banget kotore. Ngoten lho nggih. Nek umume wong ya mancing salat subuh jam 5 lha kuwi ternyata sing nekani undangane salat subuh ku wong apik-apik kok ya wong resik-resik kok. Lah aku kotor banget mulane karo Allah gak digugah ben ora ngotor-ngotori salat. Terus menawi kula panjenengan napa wau pun kadung donga sampeyan tanyaken jam sing panjenengan remeni iki. Jenengan lampahaken dengan lampah sing panjenengan remeni. Berarti senajan tangene jam 10 awan niku efek sing metu ki tangga efek sing kira-kira dijemeni Allah. Insyaallah mungkin jenengan lakone ya lakon apik. Muga terus moco istighfar sing akeh, mergo rumangsa elek, mergo rumangsa gak pantes nglakoni salat subuh. Kira-kira ati iki Allah urung dijemeni nglakoni salat subuh iki. Iku kira-kira aku lek nglakoni salat subuh no malah gak gitu apik. Malah kemlehet aku kira-kira. Astagfirullah. Tetep kudu sunudzon dateng Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge tafwid. Bila kula panjenengan wis duwe niatan sing apik, aku sesuk pengen tangi subuh. Mula tos tak ikhtiari tak atur oleh kuturu tak atur turu rada sore.
niku takbir sing dipre. Takbir sing dipre. Tapi ampun mesakne. Ampun mesakne. Mula Kanjeng Nabi ndawaken ngeten. Niyatul mukmini khairun min amalihi. Kalau wong cilik kados niku wau. Niate wong mukmin niku luwih bagus timbang amale. Wonten dawuh malih hadis qudsi ndawahaken idza hamma abdi bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatun kamilah. Hadis idza hamma tekalane nejo niki duwe himmah ya. Nejo duwe himmah sapa abdi kawula ingsun bi hasanatin kelawan sedo sing bagus. Terus pun pasrah teng Allah barang. Lah kok falam yakmal. Mongko ora bisa nglakoni sapa abdi ha ing hasanah mau. Kutibat mongko mesti ditulis, ditetepno, dicatet, distempel. Lahu kedue kawula mau apa sing ditulis hasanatun kamilah, kebagusan sing sampurna. Ya lak yo tenan lho. Enak jenengan upama anu wis diatur Mas nuwun sewu. Sing melarat kira-kira disiplin wong kudu solo ngakaji umume wong lunga kaji niku nggih prabote kathah nggih syaratnya termasuk bondo sing kathah nggih dinilai mulai awal nyambut gawe niki termasuk salah satu pengaturan yang rasional untuk bisa lunga kaji dinusuk kapan budale ora ero ngoten lho nggih ngwedhu saka nyewa sawah apa piye soal kasil gak kasil urusane bubu Allah tandange budal terus, ayo bisa terus. Dan, wonten dawuh malih sing seirama, senaga kali dawuh menika. Ya menika dawuhipun Syekh Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu anhu. Panjenengan dawuh ngeten, al ilmu kulluhu fi kalimataini. Seluruh kesadaran ilmu. Nah, apalagi ilmu sing berkaitan kali soal perjalanan rohani. Nunggono ati nunggone ngersane Allah niku jane namung fi kalimat ini hanya pada dua kata napa la tatakallaf ma kufita wala tudayyi mas takfaita la tatakallaf ojo gawe sira ojo mergi sapa sira ma ing barang kufita kang wis dicukupi sapa sira. Begitu cukupmu sak mono kuwi ya wis sak mono kuwi aja mbok peksa-peksa nek. Ngoten. Aja dipeksa-peksa. Sing penting piye? Apa sing diperintah lakonono. Wala tudayyi mastakbaita. Wala tudayyi lan aja nyak-nyakno sapa sira ma ing lakon istakbaita kan disipreh nyempurnakno sapa sira. Soal ikhtiar usaha khususnya sing diperintahne ya kudu bisa ada sak maksimal sempurna. Salat wis sing tenanan. Sak durunge salat diikhtiari ben iso salat. Niki jenenge napa? La tudayyi mastakbaita. Tapi soal-soal sing wis dicukupi, kowe ora usah maksa-maksa. Napa? Termasuk soal rezeki. Soal rezeki, soal jatah urip, soal macam-macam. Iku mesti pun dicukupi apa saja. Niki ora usah maksa-maksa. Perasa maksa. Karena soal perintah seksonen. Nah, niku. Langsung dipun lengkapi malih kangge soal takbir sing disupre kala wau nggih niku dawuh saking Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Panjenenganipun dawuhaken wa kullu mukhtarati syar'i wa tartibatihi laisa laka minhu syai'un. Innama huwa mukhtarullahi laka wasma wa'ati wa hadha mahallul fiqhir rabbani wal ilmil ilhami. Kabeh sing wis dadi pilihane syariat pemilih tok lek salat niku wajib niku lha dipilih kali syariat ya lakon niku dipilih menurut limang kelompok nggih lakon wajib lakon sunat, lakon haram, lakon makruh, lakon mubah. Niku lampun pun jenenge pilihan. Pilihan syariat pun ngoten iki salat fardu 5 waktu wajib.
Bersama puasa Ramadan wajib. Ya. Nyolong haram. Iya. Jamaah sunat muakkad, malah sing mastani fardhu kifayah. Sak bisa kok ora nek sing jamaah belas. Iki sak bisa kabeh. Ini fardhu kifayah. Jadi kepastian syariat yang kayak gitu itu urutan-urutan sing pun ditentokno syariat, tartibat urutane lek bari iki ini kira urutan namanya. Niku laisa laka min syai'un. Kamu tidak boleh punya peran apapun di dalamnya. Terus nyento aku tak gawe salat dulu ah. Pakai salat modelannya ah. Rukuin begitu. Bukan pura, bukan asal. Seluruh pekerjaan yang sudah ditentukan oleh syara atau syariat, itu kamu tidak boleh ikut-ikut berperan apapun. Enak-enak ide. Momennya kayak non jauh, niki, minum ngerti niki, cara pilihan syara namanya apa? Hukumnya apa? Mubah. Ya silakan nih. Nah, ternyata ngerti niki wajib. Wajibnya apa? Wajib ngakoni nek niki mubah. Wajib ngakoni nek ngombe niki mubah. Lalu kok ngakoni ngombe mubah kok niku lho. Niku namine jenengan pun manut syariat. Ya niku sing jarane siji kok wong ngombe. Siji wong ngombe. Sampeyan mboten perlu duwe peran tertakok turi jadusi. Ini kenapa toh? Ngombe saya pesak niku kok mubah kok mboten wajib. Padahal wong niku lek kekurangan air niku saged mati lho, madharate go satang. Nek diwajibno mawon lho iki. Ya arep mentokno kabeh iki kowe apa kono. Betul lho ya. Jadi kita tetap kudu diyakini bahwa apapun yang dipilih syara dan tertib urutan-urutan pekerjaan yang sudah ditentukan oleh syara itu kamu tidak punya peran sedikit pun di sana. Karena apa? Innama huwa mukhtarullahi laka. Itu semua adalah pilihan Allah untuk kamu. Kamu hanya boleh wa asmi wa ati. Dengarkan, lakukan, ikuti. Niki sing diarani fiqhur rabbani. Jadi niki sebenarnya fikih aturan-aturan yang berkaitan dengan soal-soal ketuhanan. Bukan fikih sing kangge ngatur wong sing ben wong iki gak nyolongan ben dunya tentrem yen iki fiqhur rabbani ini. Fiqhul insani. Mergo akibatnya diharapkan supaya menungso terjadi. Tertib hukum, tertib ini, supermasi hukum, macam-macam. Niku jadi fikih, tapi fikih sing berkaitan kali hidup kemanusiaan. Tapi soal semangat taat datang syariat, semangat tunduk patuh datang urutan-urutan syariat, bahkan sadar-sadarnya merasa bahwa ketetapan syariat dari Allah, dari Nabi yang begini ini tak yakini. Dan itu jenenge tunduk datang Allah, jenengan menapa? Upama berusaha keras untuk menepatinya, niku mboten klebu takdir sing dipaijur, tapi niku klebu takdir sing diperintah. Tapi wonten malih takdir sing boleh saja. Boleh saja. Contohnya, kenapa? Sesuatu niku, contohnya mangke. Ya niku at-takdir ngatur di amrin dunyawiyun, perkara sing bangsa dunya. Autobiun utawa perkara sing bangsa alami sing jenengan pun mencau patokane nganggo hukum adat apa hukum alam sing dipahami tapi tetap ma'tafwid lil masyiah. Sing penting iki lho sakjane ternyata pasrah dengan kehendak Allah. Senajan wis Allah memberi kenyataan angger iku jam 6 itu seringnya kok esan iki lho kebiasaan Allah ta. Itu jenis tabii, alami. Itu kebiasaan langgananku. Itu ternyata sekolahnya jam 7. Itu jenenge apa? Duniawi sing kebiasaan bangsa adat. Terus jenengan ngatur, mergo langganane biasane tekone jam 7 ya, jam setengah itu tak siapne. Aku kadung langganan warungku tekone jam itu tenan, jadi aku jam 7 sik kriuk-kriuk urung ana banyu, urung ana apa-apa. Lah engko langganan teko bingung lah.
Ngoten niku tetep diusahakne, ngoten nggih. Diusahakne diikhtiari diatur mergo kebiasaan langganane teko jam 7. Ya, tak siapne kebutuhane langganan iku jam 7 apa jam 7 kurang seprapat. Nah, dene gajine piye? Apa engko ya teko tenan apa ora? Iki dudu soalku, iki urusane Allah Subhanahu wa taala. Lah niki jenenge takdir sing boleh-boleh saja. Dan biasane kaya Imron iki lambat. Ya ngono ya oleh teko lambat-lambat pisan. Wongane ngoten. Iki lambat-lambat pisan niku jenenge mboten takdir nglokro ngoten. Wong lambat niku takdir. Wong sakjane Pak Imron ora kepengin lambat. Kayane niku jenenge duduk kebiasaan. Niku jenenge takdir pancen lambat ngoten niku wong ikhtiare ora lambat. Lah kok jenengan kok pedoman lah niku repot. Niku sih ditakdir diatur piye ben gak lambat. Soal dadine lambat ya ora usah gelikah. Ya ora usah gelo wis pancen ngeten iki. Tapi tetep ikhtiare terus. Takdire terus iku angel. Mergo napa angger tetep mboten mastekne, angger tetep wonten pasrah dhateng Allah. Iku angsal-angsal mawon. Iku contone niku wau. Wa nazaru takdir sing bangsa duniawi utawa bangsa alami dengan selalu pasrah kepada kehendak Allah dan selalu melihat berpikir lima ya bruzu minal qudrah. Selalu berpikir hukum, wajib, ketentuan-ketentuan yang muncul setelah kudrah itu nanti muncul. Mulai, aku kok dikudrahno kok jadi wong sukses, pasti ada kewajiban syukur. Nah, itu harus selalu dilihat. Ghairu mu'awwalin ala syai'in min dzalik, tanpa ada usaha beralih dari sesuatu yang sudah ditetapkan Allah. Dia berusaha untuk apa? Sakjane sing apik ora ngene, ampun muni ngoten. Nalika takdir terjadi, aja pisan-pisan sampean ndek penganggep sakjane iki sing bener gak ngene iki lho. Nek sampean muni sing bener gak ngene iki, maknane sampean nyalahno Gusti Allah. Senajan pas sing terjadi niki mboten cocok karo angen-angen sampeyan. Sing terakhir, takdir sing dipaido sing mboten cocok sing dicengken leren iku lho. Kalau lagi dengan laran takdir to, kepenak nawamu sangka takdir, mergo apa-apa sing wis ditentokne Allah, sing dilakoni wong liya kanggo awakmu, wis gak usah melu-melu nandhangi. Lah ngoten ben niku. Takdir sing boten ora niku kudu. Takdirul mazmum, takdir sing dipaido niku masa golaka anillah. Niku takdir sing kira-kira nungkulno sliramu, nyibukno awakmu, nyibukno atimu, anilah ninggal Gusti Allah. Lalu kok kowe takdir rumangsa takdirmu kuwi paling top. Terus sampean putus mesti bagine lho ngoten iki. Jenenge takdir sing ninggal Gusti Allah. Nek takdir sing ora tau metung Gusti Allah. Tandane kok lek hasil lali ya ora hasil. Murang-murang. Lah niki tandane takdir sing ninggal Gusti Allah. Lah takdir selalu kali Allah. Apa malah jangan setiap sadar pas tengah-tengah takdir ya sadar temen takdir ku iki kok Allah ora takdir ku dhewe. Ya ngoten. Selalu sadar ngoten terus. Dan iku mboten apa-apa. Lah sing dipaido niku lek takdir sing sampai ninggal Gusti Allah. Wa atalakalan nganggurno awakmu gara-gara takdir kowe terus nganggur anil qiyami saking nandani bi khidmatillahi kelawan lumadi marang Allah. Nalika kowe wis duwe takdir terus kowe malah ora iso lumadi ning Allah, mergo kowe njuru mangsa lek aku ora nyambut gawe sing tenan, iki aku gak oleh rezeki. Lek sampai tokoku tak tutup gara-gara Jumatan aku melu Jumatan, lho langgananku sudah buyar. Mergo arep tuku tokoku tutup. Lek ngono aku tak gak usah. Lapa tutup tak mangga buka toko gak usah Jumatan. Nah, takdir ngatur mikir akibat langganan bubar sampai gak wani, sampai ninggal perintah Allah. Wah, lan aku poso, gak kuat nyambut gawe iki lho. Jadi iki jenenge napa? Takdir sing sampai ninggal perintah Gusti Allah. Lha niku sing jenenge takdir sing dipaido. Wa sabata
an muamalatillah. Takbir yang berakibat menjadi penghalangmu untuk muamalah kepada Allah. Muamalah kepada Allah itu selalu berusaha mengikuti perintah-perintah Gusti Allah. Lalu itu terhalang karena takbirmu. Nah, itu takbir yang betul oleh. Napa siji kok gak oleh? Siji wong takbir niku mesti mungkin ngerebut kekuasaan Gusti Allah. Nek sampai lalu Gusti Allah lagi. Namun zaman pesek nek pokoke iki lek sak mene kuintal iku dadi mesti sak mene ton. Juga jenenge ngerebut gambone Gusti Allah saja. Semelah gambon ngono kan ngomong Allah. Lah kok menungso melok-melok gambon. Niki siji. Sing pindho niki mesti akibate jenengan mesti dumen karo hasil takdir panjenengan. Nek hasil, tapi sing kathah mboten hasil. Lah nalika mboten hasil niku tabrakan deseh karo angen-angen panjenengan, mungkin sing lara nggih hati sampean dhewe sakjane ngoten. Wis paidu Allah mergo gak nuruti Allah, nomor 1, nomor 2 dipaidu Allah mergo napa? Ora gelem nrimo pandunge Allah, nomor 3 lho nggih sing dikepenak kok gak gelem. Nah, lha sangka niku upama budal, takbir, tumandang, ngerancang, ngatur, program niku mboten krana napa-napa tapi berdasarkan sedaya diarahkan tumuju dumateng lumadi kedemah dumateng Allah, muamalah dumateng Allah. Wa takbirul mahmud kesimpulan terakhir, takbir sing dipuji niku takbir sing yu'addika ilal qurbi minallah. Mengatur, berusaha menertibkan langkah-langkah sing langkah-langkah itu nanti bisa menjadi penyebab kita takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa yuwasiluka ila mardatillah lan bisa nekakno sliramu marang Allah Subhanahu wa taala. Terus takbir sing kira-kira tumibane teng barang wajib ya dadi wajib. Takbir sing kira-kira tumibane teng barang fardhu ya dadi fardhu. Takbir sing kira-kira tumibane teng barang mandub, barang sing sunat ya dadi sunat. Takbir sing kira-kira nekane barang mubah ya dadi mubah asal seluruh takbir itu tadi terus selalu dibuat kesadaran total bahwa yang terjadi hanyalah apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sakit ngoten kula panjenengan sedaya mengke klebu upama takbir metenteng usaha untuk sae iki mungkin klebu datang kemuliaan hadis iki dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha yuhibbu minal 'abdi idza amila amalan an yuddinahu. Innallaha satemene Gusti Allah iku yuhibbu seneng sapa Allah minal 'abdi saking kawula idza amila tetkalane nglakoni sapa abet amalan ing sisi amal ing sisi pekerjaan seneng apa seneng an yuddina ing yen to nyukuhaken sapa abet ing amal. Allah niku remen lenten kawulane wong mukmin, wong Islam sing gelem nglakoni tumindak penggawean, sing penggawean iki dilakoni kanthi ikhlas. Ikhlas niku napa nggih? Sempurna. Nisbate matu ya tutup sampai bar. Iki anu sing tenan, nisbate wong napa dadi profesi napa lah keahliane napa nggih keahlian iku ditekuni betul sampai sak detil-detile. Ora kok sembarang acak-acakan. Ketok serba bisa ning serba gak jadi. Karena itu dadi yang ngoten iki. Ketok serba bisa tapi serba ora jadi. Sing digemeni Allah niku wong sing purun nglakoni sisi usaha, nglakoni sisi pekerjaan tapi niku ditekuni ikhon. Wong Jawa ngarani tekun. Ini bahasa Arab atqana yudinu itqanan. Tekun, ditekuni, diteliti betul. Kalau ada kekurangan bagaimana supaya enggak kurang. Kalau ada brojol itu enggak kaduk kakek terus. Ibaratnya nuwun saya udah di tukang tambal ban ditekuni terus sampai tahu seluk-beluk persoalan ban itu mulai dari yang paling kecil sampai yang paling besar. Botol ban iki sing kebiasaane botol ban kok iki sakit ngerti kabeh. Nambal ban yang paling apik iki 5 sak pira. Niku kira-kira ban lha niku sampai akhirnya dados keahlian sing total. Berarti piyambake lah lumadi teng kehidupan nggih, lumadi sing total. Upamane piyambake ketepaan
Dia ngamal-ngamal mulang ditekuni. Sampai ngerti seluk-beluk tentang anak didik. Secara kejiwaan yok nopo. Secara psikologis yok nopo. Lek bocah iku lara ning ngene. Iku tarane nyelesekno yok apa? Lek bocah iku bolos sak menit dino. Carane nututi ben ora kari karo pelajarane kancane piye. Terus seluruh soal-soal pendidikan dia tekuni betul. Nah, niku takdir sing model ngoten niku diperbolehkan, bahkan itu bisa jadi ibadah kalau seluruh aktivitas takdir niku wow dibungkus tabwid, dibungkus penyerahan jadi piye terserah Allah Subhanahu wa taala. Dan itu yang terjadi takdir jadi takdir ibadah, mboten kelebu takdir sing ngrebut kekuasaan Gusti Allah. Dan nek diasing digatukne nggih napa? Takbir niku kabalike jane takbir niku netral mawon nek dene ditakon. Ya napa takbir ya netral sakjane takbir niku. Iki netral niku ya tergantung. Lek sing takbir niku wong sing berusaha takarub ning Allah, ya dengan takbir itu ya bisa menjadi takarub. Nek sing takbir niku dadekne nek nglokro terus alah. Iso salat apa jare niku. Ya jare sembarang Gusti Allah sing nentokno. Itu apik gak itu apik apa jare iku. Ora tau ngaji ridak lek wayah pinter lak pinter dhewe. Ora usah ngamal ridak, golek wayah mlebu swarga lak mlebu dhewe. Niki jenenge melokro, ninggal takbir kebacut. Gitu lho. Ninggal takbir tapi kebacut itu boleh. Hanya sebatas wacana, sebatas keyakinan nek kabeh sing dadi Gusti Allah, tapi dalam operasional tetap kudu terselenggara. Saman pun ngamal iku wetu. Ya napa niku panjang perintah, tapi niku mboten kenapa-napane. Tergantung Gusti Allah. Lah nek selalu enten keseimbangan lahir kali batin kaya ngeten iki, niku insyaallah niku klebu dene takdir sing perintah. Mboten sampai takdir sing dilarang. Ya pinten iki mawon sing saged kula aturke. Iki wonten guna lan manfaatipun. Mugi kita sedaya pikantuk hidayah inayah ditulung saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Saged tansah takarub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita kulaksi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabarakan wa sahabati Rasulillah wa alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min jami'il khairi kullih. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin warhamna fa innaka khairur rahimin. Wa bina wa najjina minal qawmi zalimin wa hab lana min ladunka rahmatan tayyibatan sakinatan wa hab lana ihsan tayyiban mubarakan. Kama huwa bi'ilmika wa ansirha 'alaina min khazaini lutfika wa rahmatik. Wahmilna hamlal karamati ma'as salamati wal afiyati fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'arrafati bi qulubina wa afsalina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa nisbat misala wuti ataina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyihi sayyidina fil ardi wa la fis samaa'i wa huwa as-sami'ul 'aliim. Bismillah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nahnu fikana fillah, nahnu fikana fi Rasulillah, nahnu fikana fil Qur'anil Azim, nahnu fikana fi Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi qulubina surat. Al-Fatiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa ala tunasina min surat. Al-Fatiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta'khudhu bainana wa baina sa'ati ila hadarat. Al-Fatiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta'ala kama taratil matinati sur. Subhana man azana kulla mutamarridin bi qudratihi wa ahata al-mudina fi darin wa bahar. Subhanakallahumma bihamdik subhanallah bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khatamin nabiyyin wa mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.